sing tak ganti oleh medan logo siso-siso laskar Singasari cukup sawangan keparisaning prajurit Kediri wis podo salang tunjang keplayu ngadepi laskar Singasari. Hei Arya Dikara, sukih kendel bondowani wewani gawe naulo panantang ngersaning sinut Prabu. Saya katuan ngeling ngono selagi ne Singasari sih kencar-kencar isih utuh ora kuwowo musuh kone gelang-gelang ning wis kelakon Singasari wis brubuh mungatasing sisaning laskar ana Singasari kowe arep mbalekno kajayan ana Singasari merangi kraton Kediri mokal bisa kelakon kowe gegayuhan bisa kalaksanan yen to nganti pangorbanan ya kok menawi pangorbanane nyawamu daran sing dadi pengorbanane lawe yo Adikara dudu aku kurang pengin lagi kowe ayo yen pancen kowe nantang lawan ronggolawe ketoken kalsan wis senakun jaluk baline gayat garwane jeng pangeran Wijaya sing angka loro Jaya katwang ora pantes lungguh jigrang sela tumpang sinembah nembah dening para kawula sing pantes lungguh dudu kowe nanging jeng pangeran Wijaya jalan turastus lan putra mantu kerta negara ratu ake lawe ojo langap watut kowe bisa ngucap nyatane kerta negara kukur sopo gawe runtuhe Singasari saya katon yen kowe betengi karo Raden Wijaya cato kowe menungso sing bosek ojo kok padake Ronggolawe kelawan Prabu Kertanegara ora kita ngomong kari rolas glintir prajurit Singasari neng aku ora wedi ngadepi kelawan kowe ye Jaya Katuang lawe Gayatri Boyongen Gayatri aturke marang Pangeran Wijaya nangis yang jaya aku wawis jengkelam dadi banyak yang ora kelakon kue tinju kira kelakon apa sing dadi ucapmu hei saya katwa kami parah musuh lan Jaya Katuang yuk ini
itu melu cantuk lawang lan perkara. Iki tutup perkara. Oh, yang koyong lu cetok. Iki menusuk ke ngosing lon. Wera pelo kelawan Jaya Katuang. Yang pancen kue mbelani kelawan Jaya Katuang. Iki lho usuk ngronggolawe. Ayo katonke dadamu adep ana ronggolawe. Tak sembadani lho. Isimu kalah, kalah, lan kalah. Yo, mata ing prajurit ora bakal mingkuh ing pakewo. Tinimbang wirang luwih becik ronggolawe dadi batang. Aku lilo mati depani bumi aji lan sesembahan Kujeng Pangeran Jaya. Nae sadrunge kowe mateni kelawan aku, bukaan krodokmu supaya aku ngerti jati dirimu geng mateni kelawan ronggolawe. Ayo yang nyotok lanang bukaan krodok. Kuanenmu tak ajeni kekendelanmu nanging jurung titi wancini yento lawe perang tandi mungsuh Jaya Katuang nadian sumsumo kegolo-golo tan monggo pulio lawe mungsuh Jaya Katuang jalaran. Iki dina Jaya Katuang jinangkung ing diwaning Rama Arya Wiraraja ngantos kula rewangi ngirit pirangane sisa laskar Singasari wonten ing gelang-gelang nggih Kediri jan kula mesake Kanjeng Pangeran Wijaya ingkang sampun lami pisah kening keng garwa pun Gayatri. Jang Pangeran Wijaya saben dina sini mengalamun, ngalamun lan ngalamun. Mustung kali kedipun penggalih ingkang garwa. Menapa kula lepat? Menawi kula menika kepengin bebantu kan lekasipun Jang Pangeran Wijaya ingkang kepengin ngrebat kalian Gayatri saking tanganipun Jaya Katuang. Kekarepanmu apik. Tumindakmu becik. Neng kahanan kang orang jumbuhi kue tumindakan ayungan perangan perang kabeh mau petu ingat tak kandake sumsumo ke golo-golo tan monggo pulio lawe musuh Jaya Katuang jalaran iki dino Jaya Katuang jinangkung ring diwani mulo soko kuilai Romo ngersake yento pancen lawe sabiantu setyotu mring Raden Wijaya Romo ngersake larepke Raden Wijaya ing ngarep sedika dawuh Romo kula kepanggih panjenengan lengsem ing aku kula awit menapa sampean kula tasih kemutan wonten ing pasamuan Wikramayuda nalika semanten Kanjeng Rama Sri Kertanegara mocet kalungguhanipun paman Arya Wiraraja pramila paman
ing wedal sak menika kula makili sumargi Kanjeng Rama Sri Kertanegara nuwun dhumateng samudra pangaksami. Raden Wijaya mboten dados menapa jer paman kedadosan menika mboten dados penggalipun paman. Nanging Wijaya, nanging pripun? Apa wis kok petung kok pikir untung lan rugine nganti Wijaya wani ngecak perang ing Kediri mung sepiro laskar Singosari kalamunto katengkuh perang untuk prajurit ing Kediri tak kilotan monggo kulio bebasan timun musuh duren sulung mlebu kening jur apa perkarane nganti Wijaya wani ngecak perang ing Kediri namun keparengah tenan. Estunipun kula kepengin mangsulaken garwa kula pun diajeng Gayatri lan kula mangsulaken kajayan negari Singasari. Kepengin balekke kajayan Singasari uga pengin rebut bali ning garwamu Gayatri menika wis. Ora maitu. Mergo ojo tanggung jawab piyambak. Nanging ora kudu nganggo srana kang kaya ngono kuwi. Pun paman duwe kuplan praktikal lamun to Wijaya nyarujuk. Lajeng marginipun kula kedah tumindak ingkang kados pundi paman Arya Wiraraja. Gelem Raden Wijaya munggah ana ing Gunung Kipas. Nyuwun sabdiyantu sedulurmu sepuh ya Kang Masmu Rangga Janur ana ing gunung. Paman Arya Wiraraja Wijaya menawi to kula kelampan minggah wonten ing Gunung Kipas. Nyuwun sabdiyantu dumateng ngarsanipun Kang Mas Rangga Janur. Panjenengan sampun mangertosi watakipun Kang Mas Rangga Janur menapa purun sabdiyantu dumateng kula. Aku ngerti Wijaya. Yento ing antaran Wijaya lan Rangga Janur bebasan banyu lan lenguk ora bisa bebarengan. Nah wong tuwa duwe kapitayan. Lamun to Wijaya gelem welas asih. Gelem sungkem ing pengarepaning Kang Mas Rangga Janur. Aman percaya. Urung tan urung bakal kadutut rasane sedulur kuwamu ya Kang Mas Rangga Janur. Menawi to kula jumangkah wonten ing ngarsanipun Kang Mas Rangga Janur namung kula nyuwun dumateng ngarsanipun Paman Arya Wiraraja. Kakang Rangga Lawe kersanipun nderekaken kula minggah wonten ing Gunung Kipas. Saelungamu tansah dereke lawe Wijaya. Menawi to kados ngaten namun pangestu panjenengan kinal cara oboripun lampah. Setitingati-ati aja nganti kaya bocah cilik Wijaya. Monggo panjenengan mulih. Erlawe, mari kawro. Bagus. Ya kaya ngono kuwi. Ya kaya ngono kuwi Kang Rama kersake. Cangcut tali wonten. Setya tuh kemenanggun sabelung ring Raden Wijaya menika sampun dados sesatrik sang kula. Nanging Rama mitungkas kelawan lawe jroning nganggonmu sabiyantu lawan Raden Wijaya. Sabantyo kang ora mau pamrih. Sabiyantu kang ikhlas lair tan sing batin. Menapa ingkang dados pitungkas Rama Arya Wiraraja tansah cinatet jroning ati lilo legawa dados batang mung kula kepingin bebantu Kanjeng Pangeran Wijaya kaya ngono tambahing pasti tindake lah. Thank you.
Sugih Kendel Gondowani. Jeneng sira kumuwani juga raking gripun kakang nyepien supo nomake ngasapu. Onopo pangukir. Sinyun pangapunten sakdherekipun jeneng Mas Rongko Janur. Ngantos ingkang garwa wonten juga rakenangin penjenengan semedi. Awet wonten ing sakjawinipun pesanggrahan kula kipas. Wonten rawuhipun ingkang kadhah. Ingkang badhe ngadep kalian pinjingan Kang Mas Rongko Janur. Ana sedulur sing bakal kepengin tinemu marang pun kakang. Leres Kang Mas. Sopo Yayi? Yayi Dian Wijaya. Wijaya munggah kula kipas. Ing gunung kipas tinemu kelawan pun kakang. Leres Kang Mas Rongko Janur. Orang gadak kesuwen poro kake larap lo pangki. Wijaya, dawuh katimbalan kula Kang Mas. Selamat tekamu ana ing Gunung Kipas Wijaya. Pangestunipun Kang Mas Rongko Janur kalis ing sambikala. Namung kula ngaturake sungkem punjuk ngarsanipun Kang Mas Rongko Janur. Tak tampa pangestuku tampan ana Wijaya. Sanget anggen kula mundi ndatosaken teguh kayuhanan kula. Angin nopo, barat opo, lesus opo. Kang kuwong gawa Wijaya, temeko ana ing Gunung Kipas. Rasane kaya wong ngipi Wijaya, bareng kowe ana ing pengarepanku. Wijaya, dawuh kula Mas. Moro kake kowe waloko. Ana wigati. Apa pancen netepi darmaning sedulur Wijaya? Ingkang angka pisan menika netepi darmanipun sedulur. Ingkang angka kalih wonten kawigatosan. Wigatine apa? Ing wedal sak menika kula kepengin paring pawartos dumateng ngarsanipun Kang Mas Rongko Janur. Menawi to ing wedal sak menika Singasari buguh garwa kula pun diajeng Gayatri kaboyong wonten ing Kediri. Menawa kraton Singasari buguh Gayatri dadi putri boyongan ana ing Kediri dur karepmu Wijaya. Namung kula kepengin nono urip wonten ing Gunung Kipas. Ingkang angka kali kula nyuwun sabiyantunipun Kang Mas Rongko Janur. Kula kepengin mangsulaken kejayaan wonten ing negari Singasari lan mangsulaken garwa kula pun diajeng Gayatri. Ngrebut Gayatri saka astaning jaya katuwang Wijaya. Apa wis tok pikir menawa kowe matur kang kaya ngono? Nalika kowe urip kepenak mukti ngawi bawa dadi mantune Prabu Kertanegara. Babar pisan kowe ora gape marang sedulurmu ya aku. Bareng saiki kedarang-darang uripmu. Bapak moro tuamu gugur. Singasari pecah, Gayatri pisah karo kowe. Jur kepenak tembungmu, kowe njaluk sabyantu karo aku. Menawa Gayatri kaya garwamu, mestine kok labuhi nganti pecating nyawamu. Wijaya,
dawuh kula. Ora apa-apa. Menawa kowe nganggep aku sedulur, njur kowe njaluk sabyantu karo aku. Mung wae lelakoning uripmu sing kaya ngene. Sak tenane biyen uga ana. Ana carita sedulur nanging dadi musuh. Tuladane kaya kowe lanaku. Kasrate kowe domo Barata campuring perang Baratayuda. Kae ana sedulur sing dadi musuh, siji dadi lan patine. Ora ana liya. Sang Awangga Karna lan Arjuna. Kae sak tenane sedulur. Nang dereng campuring perang ana ing ora-ora Mandalayuda. Sedulur dadi musuh. Dalaran apa? Lumaku ning urip Karna lan Janaka kae beda. Kalamun Karna wiwit cilik disit bratake dening wong tuane wadon Kunti Tali Brata. Dalaran isin lan wirang. Nggone selingkuh kalawan Bathara Surya. Laering ponang Jabang diwenehi Tenger Karna ya Surya putra. Bayine Karna dilarung ing Bengawan Gangga. Mula sinebut Karna anak Gangga. Jelalah ditemu dening Kusir Kreta. Dijaku anak. Mula Karna sinebut Karna anak Kusir Kreta. Wiwit cilik ora dijaku karo wong tuwa. Wiwit cilik dadi bocah sing disiya dening wong tuwa. Kuwi uriping Karna. Nanging bejaning urip Karna tinemu marang Prabu Kurupati Duryudana. Diangkat dadi mitra sedulur, diangkat derajat uriping Karna minangka adipati Awangga lan senopati bangsa Kurawa. Campuring perang ing Baratayuda najan ngerti musuhe kae adine dhewe ya Janaka kapirang dulur Pandhawa. Nanging iki wis dadi lelakoning Karna. Lakon kuwi mau nyerempet karo uripe Wijaya lan Rangga Janur. Padha-padha anak Lembutal. Ning uripe Wijaya beda karo Rangga Janur. Dhewe cilik kowe dijaku wong tuwa. Nopo sih katresnane wong tuwa? Wiwit cilik Wijaya ora tau urip rekoso. Beda karo Rangga Janur. Wiwit cilik usih bratake dening wong tuaku Lembutal. Uripku kecemplung ana ing jurange kanistan. Tanpa tinemu Prabu Jaya Katuang. Rangga Janur urip ingkang tanpa teges. Mula Wijaya uriping Rangga Janur kadiret sumpah rong perkara. Siji sumpah memitran, loro sumpah prajurit. Kang loro-lorone sumpah ora bakal tak khianati. Mula Wijaya menawa kowe pengen njaluk sabyanipun pun kakang ngrebut garwamu Gayatri saka staning Prabu Jaya Katuang. Rungokno wangsulaning pun kakang. Wijaya kelakon grebut marang Gayatri saka tanganing Prabu Jaya Katuang. Awaton Wijaya kuwowo ngelangkai batange Rangga Janur. Sabdo panjenengan kapas. Kulo menika tasih sederek dumateng panjenengan kapas. Kenging menapa Kang Mas Rangga Janur tenggo lan mentala ngucap ingkang kados mekah. Kapribaden Rangga Janur sedulurmu padhotaning jaringan nanging uripku nonot ana ing ngarsa dalem Prabu Jaya Katuang. Marang sapa? Sing arep pani marang Prabu Jaya Katuang. Iki sing dadi betenge Prabu Jaya Katuang ngerti? Kang Mas Rangga Janur. Jaya,
menawi menika kersanipun Kang Mas Ronggo Janur ingkang kados mekaten monggo ning mang eling-eling Kang Mas menawi kembenjang kula saged mangsulaken kajayan ing Singosari ampun utuh dumateng kula Ini aku ora tegel ngucap kaya ngono marang kowe. Nanging paripakso, jalaran aku ora bakal khianat marang Prabu Jaya Katuwangu. Kang Mas Ronggo Janur. Bau. Bengkang kadang ya Iden Wijaya wonten pundi Kang Mas? Wijaya wis bali. Ora kerasan manggon ning kene. Wak menawa krana pantere suaraku bocah ora jenak ning kene tur saiki bali. Ing napa menjenengan iki mbiko ngaten Kang Mas. Sakwene ngerti pauki. Jebul tekane Wijaya rene iki ora mergo nglarah sedulur ora. Nanging tekane Wijaya mergo ana pamrih. Pamrih Darwaning Wijaya Gayatri Kidino Kasengger Prabu Jaya Katuwangu dheweke ngerti menawa pun kakang prajurit ing Kediri tekane rene njaluk sabiyantune pun kakang ngrebut garwane Gayatri saka astaning Prabu Jaya Katuwangu Kang Mas Ronggo Janu piye menawi Yai Dian Wijaya menika nyuwun sabiyantu kalih panjenengan menika sampun trep lan sampun patut awit menapa panjenengan menika kadhangipun sepuh monggo Yai Dian Wijaya menika katemben bisa kalian garwanipun inji diajeng Gayatri sinten malih kang dipun suwini pitulungan nggih mboten panjenengan anggen cilik dulur gedhe tangga lomo cilik dulur gedhe iso dadi musuh mergo saka lumaku ning urip kang beda mulo pun kakang urip mukti ana ing kraton Kediri krana saka peparinging Prabu Jaya Katuwangu yen aku ngrebut Gayatri saka astaning Prabu Jaya Katuwangu padha karo aku ngkhianati marang wong sing peparing marang aku ora bisa pangkir Kang Mas Ronggo Janur. Piye? Kula ngertos ingkang paring kamukten panjenengan nika Sang Prabu Jaya Katuwangu sinasa kados pundi Yai Dian Wijaya nika tetep kadang panjenengan. Cukup pauke. Kowe bela karo Wijaya. Kudune aku sabiyantu karo Wijaya. Kowe iki bojone Wijaya apa kowe bojone Ronggo Janur? Garwa panjenengan Kang Mas. Sing menehi kamuken kowe Wijaya apa Ronggo Janur? Panjenengan Kang Mas. Yo kene yen kowe ngerti lan rumangsani kowe bojone Ronggo Janur. Kowe ora manut marang garwamu nanging kowe bebela kalawan Wijaya. Boten tegas kula menika bela kalian Kang Kadang menika boten. Namun kula menika caos pimut kalian panjenengan Kang Mas. Monggo panjenengan napa boten kelas nyawang Yai Dian Wijaya. Ingkang nembe kemawon dipun pisahaken kalih garwanipun Kang Mas Ronggo Janur. Pauhir. Mila Kang Mas. Najan karepmu becik. Kowe welas, kowe mesakno karo Wijaya. Kowe iki bojoku. Kowe karo Wijaya ketemune mung duluripe. Upama kowe pegatan karo aku. Wijaya kaya wong liya groyo kanggo kowe. Selagine aku dulure wae. Ora bisa sabantu karo Wijaya. Lho kok kowe kebangetan lemu ngeman marang Wijaya sepindah malih kula nyuwun sikang Mas Ronggo Janur kawelasan nganti penjenengan leres kula menika namung kandhang ibe nanging kula boten tegel lan mentol ora tegel sakit ya ora mentolo karo Wijaya kowe welas karo Wijaya ning ngarep wani mancai marang saya
garwamu dhewe Rangga Janur. Cetha. Menawa kowe luwih abot Wijaya tinimbang bojomu. Abot Wijaya. Apa kowe seneng karo Wijaya? Benci karo apa salah tapi karo Rangga Janur. Ah, tenan bae. Rangga Janur ora arep sapelo karo Wijaya. Aku tetap sapelo karo Prabu Jaya Katuang. Bojoku melu Wijaya kowe tak pegat ora nak minggir. Yen pancen kue satrio pinilih kue sinopati kul akule negoro Kediri ojo koyo wong wadon keng kebenan minting ini. Ayo metuon jopo iki adepono Ronggolawe tabrakan Ronggolawe. Sing jangkep poncon driamu ewo semono wis tegel mentolo dak sio lawan Wijaya wiwit dino iki padhot seduluran Wijaya lan Rangga Janur marang sapa wae kang sapelo karo Wijaya dadi musuh Rangga Janur ridu mawon. Oh,
Ayu Maruti. Ayu Maruti. Ayu Maruti. Ciloko tenang. Kok bisa aku kebacut Ayu Maruti? Tapi Ayu Maruti aku mau kehilangan keluarga gue. Aku bakal begitu ya Ayu Maruti. Terlalu sawat orang Ayu Maruti. Sampean tak apusi kakak rumang sampe jirakus aku gemletan semampuk tenang ora tak apusi tak jajel aku itu semaput sampean peden apa ora nek ora nganggo cara ngene ora bisa ngerti seneng iki katresnan karo aku kakak Ayu Maruti Ayu Maruti iki tombok kagum kowe Ayu Maruti ada lah lintang Ayu Maruti. Kelangan karo kowe Ayu Maruti. Kakang kita yang mulung. Ya kanthi cara iki lho Kakang, aku bisa ngerti sedok dening katresnan kanggo aku. Tak jajal aku etok-etok semaput, kira-kira sampean iki kilo lan kito napa ora. Ya lagi iki aku ngerti Kakang. Dadi cetane wenodi karo aku. Sepiro gedhe tresnaku karo kowe? Iya Kakang. Ayu Maruti. Lahir batin anggur putri senani kelawan tulus lan suci anggur putri senani karo yo gene nganti ketu mindak kang koyo mengkono ora usah dadak ketu mindak kang koyo mengkono tresnaku mung kanggo kowe Ayu Maruti kakang kidang aku saiki percaya sakutuwe marang kakang kidang lho kalau mentok buktikan tresnanmu kanggo aku ya mung siji wato sing kok tresnani ora nelio aku kakang mangerteni ngono Ayu Maruti. Jajat ini, lalu wadon kang ayu-ayu aku jajat lalu kabeh mau rano kang sungkrakon di marang aku ngejobo mungkue sing sungkrakon di marang aku buat panjang Terima kasih.
tresnan teng tulus lan suci iki senajan kowe mengkono ana kepalang apa wae tak jaluk aja nganti katresnan iki bisa dipisahke nganggo apa wae ya kakak. Ayo mang. Umpama ing mengkono ana bocah lanang sing kepengin akeh karepmu misahke antarane aku lan kabeh mau bakal tak toto ikan di salembaring nyawaku iku kang dadi janjiku kawan. Tenang kuwi kakak. Kuwi tenang. Matur nuwun banget yen kaya ngono kakak. Lagi sepisan iki aku pun tembung mung pungkasan. Kuwi sing tak enteni kakak kidang kula. Mergo kabeh mau gedhi rasa tresnaku. Katone ana asu juga. Sampeyan kakek padake asu kakek mangsaku asu juga yo ora apa-apa di ning yo ngene yo sing gedhe pangapuramu mbok menawa wae aku kok anggap nyaruwus anggonmu sak petemon lan sak bejagong lawan si Adi Ayumaruti kakang kudu sempat ora dadi boyo pangapa kakang nanging dadake tandha pitakon sajroning aku lagi wae aku olah biloroga kelawan si Adayu Maruti dumadan sampean temeka nek papanku. Ning ngene yo, Di. Kepiye, Kak? Nganti aku temeka ning papan kene iki tenane ana wigati mungguhe kowe dikidang mulu. Ana wigati mungguhe iku bener. Banjur wigati napa, Kak? Mongko iki dina aku minangka nampa dawuh ngersaning bapa guru Resi Bantaran. Ngendikane bapa guru nek iki dina kowe kang supaya ngadep ana ngersaning bapa guru Resi Bantaran mbuh ana wigati apa aku ora ngerti di. Dadi sampean temeka ning papan kene jalaran sampean nampa dawuh saka ngarsaning bapa Resi Bantaran makondo yen tok aku kudu swanane ngarsaning bapa Resi Bantaran. Kowe bener. Kang, yen pancen kaya ngono, aku bakal lagake swanane ngarsane bapa Resi Bantaran. Kudune kaya ngono. Yen kaya ngono bubarengan slak bae, Kakang. Oh, Resi Adi Ayu Maruti. Piye Kakang kudu sempani? Monggo yen saka rumangsaku sing ditimbali bapa guru Resi Bantaran iki mung cukup liki kanggo si Adi Kidang Wulu. Mung mriki kanggo aku kok. Dadi mung Kakang Kidang Wulu aku ora, Kakang. Kuwi bener. Oh ya wis. Ayo mari. Yen pancen kowe mengkono, aku bakal beli swanane ngarsaning bapa Resi Bantaran, sawetara kemapan papan kene bebarengan karo Kakang Kudus Sumpani. Iya, Kakang. Kakang Kudus Sumpani. Iya, dikit dang mulung iki. Reh ning iki mapane ono ing sak tengahing ngalas, nguwatirake karo si Adi Ayu Maruti. Gelemo sampean kreso karo si Adi Ayu Maruti. Aja kuwatir. Kento perkara keselamatane si Adi Ayu Maruti mengko aku kang bakal tanggung jawab. Dadi sampean sakruh. Yo gene ora. Mergo Ayu Maruti tak anggap sedulurku dhewe. Yen koyo ngono, aku matur nuwun banget karo sampean. Nggih. Sadurunge aku ninggalake papan kene, aku arep mitungkas karo sampean. Mitungkas sapa si Adi Tudang? Lah ning papan kene sepi ana ing satengahe ngalas. Ojo nganti ono nen-nen. Gajah apa kuwi? Apa ono? Apa gajah? Wis to ojo kuwatir yen ora sae keselamatane kowe wong karo kowe ora usah sewuh lan pake wuh kondo lawan aku. Pokoke sing bakune sampean ojo nganti beset kulite Ayu Maruti kuwi sing gorok sampean. Aja kuwatir. Kok nganti ana beseting kulite Ayu Maruti kok meneh kok tumekaning nyawane wae saka ragane. Aku keng bakal tanggung tak ugemi apa sing dadi kandhane sampean. Aja kuwatir. Ati-ati rampung tumpuk dawuh ngreso dalem bubur Resi Bantaran ndang mrene meneh tak anteni. Mesthi wae aku bakal gelis tumeka kuwi papan kene bareng bali karo aku. Ati-ati ya Kakak.
sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Iya. Engko tenane iki dina nek si adiki dang ulung kae ora tinimbalan ngersane bapa guru. Kabeh ki mau aku mau ngapusi lawan kidang ulung. Sampeyan ngapusi, Kakang? Kok nganti ngapusi ana pamre opo, Kakang? Ayu Maruti. Kok nganti aku ngapusi lawan kidang ulung? Mongko ora ketang kepiwe aku duweni rasa meri lawan kidang ulung. Meri bab opo, Kakang? Jane kowe iki ngerti apa pancen etok-etok ora ngerti. Kowe tambuh apa pancen kowe iki nambuhi Ayu Maruti? Aku ora ngerti tenan, Kakang. Ayu Maruti. Mongko sing dadi kemerene ngatiku. Saben-saben kowe diajak sak petemon lan sak bejagong lawan si adiki dangulu babar pisan kowe ora tau mblenjani janji isine kowe manut lan tansah manut ning beda nek sing ngajak sak petemon lan sak bejagong iki aku isine kewong tansah sulaya sulaya lan sulaya. Iki sing dadi kemarene ngatiku. Mongko tenane jroning ngati. Ora ketang kepiwae. Aku duwe rasa seneng karo kowe Ayu Maruti. Seneng sing kok karepake kepiye, Kakang? Ayu Maruti. Seneng sing tak karepake seneng antarane kaya dening wong lanang lan wong wadon. Bapak lan simbok seneng bebojoan Ayu Maruti. Oh. Dadi cekane sampean kuwi pamrih aku dhewe. Bener Ayu Maruti. Kakang kudu sembah. Iya Ayu Maruti. Ngono kuwi jenenge tembunge sampean kasep. Lho kok kasep iki? Kenapa iso Kakang? Kene ngopo biyen sampean ora nembung aku luwih dhisik? Mongko ngantarane aku lan Kakang Kidang Wulung. Wis padha ngiket janji. Untuk sedih lo menang bakal urip kembayatan bakal lakoni omah-omah bubaringan Kakang. Yuk gini saiki lagi sampean nembung karo aku kalau untuk sampean kudrisno aku menunggu jenenge kasep Kakang. Ayu Maruti apa? Kena kowe kondo yang tohanggun ku nembung kasep karo kowe. Mongko iki dina kowe lawan kidang wulung rak lagi wae pacangan to. Bener. Mongko jeneng pacangan kae bisa urung sak durunge ana janur melengkung ana sak ngarepe lawang pacangan bisa diwurungake mulo kanthi kuwi Ayu Maruti. Mumpung nang papan kene iki ora ana kidang wulung umpama kok si Adi Ayu Maruti gelem ladeni lawan aku ing mengkone mbok menawa bisa ndadekake gombong jroning ati Ayu Maruti. Kakang kudu sempan. Ayu Maruti piye? Kok anggap wong wadon apa aku Kakang? Aku ora seneng dolanan katresnan. Siji aku nresnani Kakang Kidang Wulung. Selawase mengkuni sing bakal tak uteni, tur meneh ya mengkuni sing bakal kelakon dadi bojoku Kakang. Mulai kene aku njaluk kanthi banget lan sampeyan golek bocah wadon sak liyane aku Kakang. Ayu Maruti, kena kowe kandha sing kaya ngono. Umpamu aku kok kongkong golek cah wadon sak liyane kuwe mongko jerone ngatiku Ayu Maruti ora ana wong wadon liya kang tak tresnani kejaba kuwe Ayu Maruti. Jane apa to petingale kidang wulung nganti tresnanmu kok kepati-pati. Mongko yen to perkara bagus aku uga ora kalah bagus lawan si adik kidang wulung. Nek perkara gagah aku gora kalah gagah karo kidang wulung. Neng gene apa kowe tak tembung kok ora gelem ngladeni katresnanku Ayu Maruti. Nyatane iki dak tresnani Kakang Kidang Wulung. Mula iki tanpa gulu sampean remis-nemis, tanpa gulu sampean ngerwitih marang aku. Kabeh ora bakal kelakon aku tresnani lan sampean Kakang. Ayu Maruti. Mongko jeneng wong sabar kaya ana watese. Umpamu kowe ora gelem ladeni kelawan aku yang to nganti aku tumindak kasar karo kowe. Sopo sing arep aweh
pitulungan karo kowe Anwar. Sampeyan arep tumindak apa Kakang Kudus Wani? Tumindak apa-apa dak Allah. Ning papan kene iki sing ana kowe karo aku tok. Nganti aku mudha paripeksa karo kowe. Sopo sing arep kok sambati Ayu Maruti? Kakang Kudus Wani. Ayu Maruti piye? Aja lho kan timbang itu jutaan saya kurang ajar tembung. Eling Kakang. Kulan sampean tunggal sapiritan ing antarané Kakang Kidang Wulung. Aja nganti siji lan sijine nyilakake, Kakang. Ayo Maruti. Apa? Yen pancen kowe ora kepengin tak udo paripeksa, gelemo kowe leladi karo aku kanthi lahir tulus sing batinmu, Ayo Maruti. Aku mau Kakang Kidang sembani. Iya. Aku mau. Ayo Maruti. Apa? Yen pancen kowe iki ora gelem ladeni aku. Tegas podo karo kowe wong wadon sing ora kena tak eman kepeksa aku mudho paripeksa karo kowe Ayu Maruti. Aja Kakang. Gelem ora? Aja lho kan kita banget. Kowe gelem ora? Gelem ora? Kowe gelem ora? Sakwise aku bisa ngrasake kawanitanmu Ayu Maruti. Hahaha. Ora metu gak jaluk tanduk neh. Tak tandukane neh. Jenenge waduh mati aku pamit jare umbah-umbah waduh wis arep surup ora bali-bali iki Maruti lho bapak menggok nduk ti Maruti lho sampeyan opo lah kok bekakas iki ning kene lho bekakas kok sakmene iki wong sepiro sampeyan iki kok aku ngopo ning kene kulo iya anu nembe padus renjek kulo tak anu sik kulo tak wangsul ya nggih keringete kok mbrobios kok sik to nggih awon ketemu wong tuwa kok iso ora nganggo tatanan iki piye menateni wong ora sandangane iki digunakne sing apik nggih perkara kulo niki wae golek renjek ketemu kayu sing rodok gedhe dados gembrobios kulo niki kulo tak wangsul nggih. Kok awakmu ora rusuh blas, golek rencek ning keringete kok dileweran. Kerenggosan kaya ngono kuwi bar la opo kowe? Lah niku wae meteli kayu. Heh? Meteli kayu kula. Meteli kok tangane ora abang blas iki petele ndi? Petele kula tilar teng mriku. Bocah kok iso. Mateni wong dhuwur ta kowe? Kowe ketemu dulurmu Mayuk Maruti apa ora? Mboten. Babar pisan mboten panggil kali si Adi Ayu Maruti. Ah terus ning ndi iki mau? Waduh kok. Mergo pamit umbah-umbah. Niki wau. Iya. Pamit e kali sampean umbah-umbah. Heeh. Kok menawi nggih? Wong arep surup ora balik-balik iki. Kulo tak wacul nggih. Gosek to. Ateni wong gandia ya. Oh,
apa sing kari dicokot boyo. Ana apa, ana apa? Wis to, kowe kandha karo bapak. Mengkene bapak weruh tak ewangi-wangi mikir lan tak udarane pirange ngati ana apa? Ya. Ampun pitados kalih ature Ayu Maruti sampean. Ampun pitados. Kok nyatane bocah kok gawe ngene iki terus piye? Kae Maruti kodho ning jroning alas bocah kok rudo paksa. Kowe iki kepancingan setan apa piye? Nuwun pangapunten Bapak Resi Bantar. Pancen sedaya menika mboten badhe kloslak. Ngantos kula mudha paripeksa kalih Si Adi Ayu Maruti. Jalaran kula tresna kalih Si Adi Ayu Maruti. Duwe bojo iki wis tak pacangake kok mbok ilangi prawane iki padha karo kowe kuwi obak-obak banyu kang bening ya Bapak Resi Bantaran. Ya saderengipun panjenengan macangaken Ayu Maruti kalih Si Adi Kidang Wulung mongko tenanipun sak lebetipun manah kula ugi nggadhahi raos tresna kalian Si Adi Ayu Maruti. Ya, Bung Tresno ini jalanan pepaisan yang urib mergokwe kaduan soko peparingan yang Gusti ora apa-apa perkara Tresno ning sing bayani yang ini Tresno ini ora timbang Tresno ini ora tulus lahir lan batin ora tumi boke ngrasane jalu lan panito iki dadake kedadian kaya ngene iki ning nek sak lebetipun manah kula Tresno lahir batin kali Si Adi Ayu Maruti kok nek kowe tresno nggih ning nek Maruti ora tresno karo kowe alah iki ora seneng lho di ibarat sego kang wis dadi bubur keprawanamu ilang mergo krana angkarane tumindake si kudu sempani saingga kowe dirudha peksa pumpung durung perkara iki dikerungu karo tangga teparo dikerungu karo murid-murid nek kowe manut bapak ya nok ya ben kowe ora cemer jenengmu ben kowe ora rusuh kabarmu iso ora iso gelem ora gelem kowe kudu tak jodhokno karo kudu sempane to matur aku bakal nyuruh putra aku
Oleh ngarso ning kulo porsi. Dhuwun pangapunten sadherekipun. Piye kidangulo ya, Le? Estun pun wonten lahanan menapa? Ngatosi adayu mantu menika tantang tangis. Ngene ya, Le. Sing mesine ora wajib tak ucapke. Ning merga mengko mundhak dadi prahara tresnamu lawan anakku Ayu Maruti. Luwih becik iki tak kowe tak kandhani ben kowe iso ngati-ati yo ngger yo. Ijin. Ngerti yo. Calon bojomu Ayu Maruti wis kelakon diprawani karo si Kuda Semanu. Ciptani wis kelakon prawas kakang Gedes Pak. Jebulmu semono tresnamu karo aku ya Maru. Iki kedaling nabe kowe kandha yen kowe tresno karo nanging atimu babar pisan ora dinirso tresno karo aku ya Maru. Ayo Maru. Yen kowe tanpa kuno aku tresnani karo wis nyanati karo aku wis gawe larane ngatiku ya Maru. Sokan kecem, sokan bongis. Sekelaku prawo sokan Ayu Maruti. Sampai ngerti. Ayu Maruti kayak kakak senangku yang gini sampai tuh minta sekolahmu. Mergo aku seneng. Aku Kresno lawan Ayu Maruti. Kita ngelakon Ayu Maruti dan prawo sok. Kedua yang kokoh. Desman. Kita ngelakon. Seduluran antara ngaku lan opo sutuk kas kelakon rawuh sokar Ayu Maruti gelaran ning ati menungso kaya kowe kudu mati sok tanganku ora ora usah dadak mungkal siunge Bathara Kala. Kowe kudu ngrenggana. Ya ngene iki jenenge kahanane ing donya. Nek wis kowe dicipta dadi manungsa kang diwene urip, kowe kudu iso samekta ngadepi urip. Urip kuwi tembung ribet. Sapa kang wis pinaringan urip kudu wani ribet ing alam donya. Ora ana barang kang mokal lamun Gusti ngersakake nggih. Tur kowe kudu eling ya wingi bapa. Sepira gedene sangsara yen tinampa amung ganti coba. Ya iki pacobaning urip. Yakinno kowe marang Gusti kang Maha Kuwasa. Lamun iki kowe kudu ngadepi pendadaran sing abot jroning urip ya. Ora usah dadak adu atau sebalung kandile kule tole. Tok rewang ngono kaya ngopo? Tok cocohono nyawa. Nyatane calon bojomu wis ora prawan. Wis prakon dikakai karo sikidang. Ibu sepani terus piye? Wis ikhlaske wae. Koro ngono kok nesu. Sudah banget ini ya kue. Balik kepengen calon bojomu balik perawan meneh gampang carane. Carane bi? Godok no banyu banget tangan sirano tuh bocor tidak balik ya. Perhati siap. Morong mono kok bingung. Ayo kau. Dawe bogor si bantaran yang kius dijedwake kalau kakak mau suka. Apa kue gilem? Apa kue gilem ayo maru? Yang kita belum lakukan orang Ayu Maruti.
Wis mari. Kita ngulungi pe menang. Wis kelakon prawasa karo Imar. Ora nulio yo katresnan. Iki dino dipacangke karo. Nanging ngeling-eling. Nanging piye? Yen wis kelakon omah-omah karo Ayu Maru. Yen gawe gelane Ayu Maru. Musuhmu kudu sapa sih? Aku. Aku sing dadi musuh. Aja kuwatir Kidang Wulu. Aja kuwatir yen kelakon Ayu Maru iki dadi bojoku. Aku bakal njogo keslametane Ayu Maru iki tetep. Yo ning Gunung Bromo iki. Ati kula mergo nanti kita jaga atau orang bayang ngajak ke sekitar Gunung Bromo. Semigat bertigat, orang usah kok gagal. Sing batu ini di dokwe dipacang ke karuan tuan. Gak usah nangis, kemelak temen. Ini ya. Aduk roh rasane nek nungas nangis. Wis oke. Lah ku menehi loro. Kalawan siki dahulu. Yo ngene iki uripke kebak tobat. Upama kok kowe ngladeni si kudu. Wis iki dangkulung, kowe mesti jelakake to kuciwake mergo kowe ora prawan. Mula aku duwe cara kaya ngene iki, kowe yo ora reget jenengmu. Si calon bojomu wis tak kandhani ora bakal katon atine. Dadi ora kitang piye caramu? Kowe kudu iso ngladeni ya. Kowe iso mikirku. Ora gelem ra apa-apa. Ora gelem ra patek. Aku wong lanang kok ora mikir tentang nek. Ora gelem aku golek nek. Wis sampean iki kok malah ngruputke kula. Oh ta kok. Kowe iki ditoto apik-apik kok malah sing ora-ora. Lah sing banget tenan mboten kula ning putra panjenengan Ayu Maru. Lah kok kebangetan? Pun sampean jodhoke kalih kula wis semanten Ayu Maruti mboten seneng kalih kula. Ora seneng ora apa-apa. Kowe iki kebangetan lanangan kebangetan. Bangetan piwon? Sok nek ngene kok dadakan kok wong kok dijak. Dah. Sampeyan iki malah padha mawon. Kok dicak pripun tegese iki? Kaperu aku. Ngene, piwon? Wong wedok iki ana tembung dawa rambuté ning cekak nalari. Tegese piwon? Tegese, wis to. Kaya ngopo gelane Ayu Maruti karo kowe? Nggih, rak sedina rong dina. Terus ning dheweke wis ngrasakake carem asmara. Lajeng kula kedah pripun? Wis sing sabar. Sabar pripun mun cetho nek boten purun kalih kula. Iki kok dicecaki. Ora sida ora apa-apa kula niki. Kowe ora apa-apa aku kecelakaan. Bati kula pun bati. Ngapun ae. Besok mesake konang bayi nek gedhe tekan bapake ya. Cedhaki duduke tembung-tembung sing manis. Tembung-tembung sing halus. Aku yakin mesti bakal lilih atine gelem ngladeni kowe. Kula kedang ripih kali ya, Pak. Ngaten Pak Restu.